Wes bareng malaikat kalah debat, saiki ngene wae, menungso iku salah-salah Gus tak gawe pancen tak gawe duwe nafsu. Lah kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti, kula tetep taat. Wae singkat cerita, mbek Pangeran cara saiki disuntik syahwat, didono ning bumi. Ro wong adus iku langsung zina. Itu ora SMS-an sik, gak ngerayu sik, langsung. Dari Pangeran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat, terus disulap Pangeran jadi Zahra. Jadi lintang, lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu, tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Menuso tak kon apik tak kei syahwat. Jadi menuso itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai syahwat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo nak roh duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nak roh wedok dikai syahwat. Mau seru lah, mau menuso itu seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu bener Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong menuso do sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok kono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong Pangeran iku a'lam, Pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh pir. Nah, mulane akhirnya kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu a'lam. Iku wis pinter, pintere pinter. Mulane kena mulang kitab gak iso wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luwih apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufasir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balaghah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, rasah tersinggung Gus. Biasa wae. Ono jamaah Jalalain itu teko misalnya ning endi. Kan istilahnya mau jamaah Jalalain teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibahasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Baha mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Nah iya misalnya kowe di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin, tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak, presiden ya datang, mesti disebut. Nah misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalain ini, teko ning acara. Tentunya Ruhin mati, Ruhin mantu lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Ruhin Gus Baha ya rawuh. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, man kana aduwwan li Jibril. Quran piye nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak mlebu ning malaikat iku maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau. Masuk akal gak? Enggak pinter, pinter tenan wong iki dibaca. Ya jen ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir, gak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksudnya dadekno sitok apa? Rombongan itu gak mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Menusa nak diuji Pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misalnya wal asri innal insana lafi khusr, kowe mlebono. Jadi sakjane Nabi Muhammad Umar ya lafi khusr. Neraka ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya, pokoknya enggak gemblengan. Wong kok pinter ngene. Semenjak itu aku terus seneng nah Jibril. Aku dhisik sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima, mosok malaikat terpelajar kok protes. Nah malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu ataj'alu fiha mayusid. Mulane ngaji Kang, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah, tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni ataj'alu fiha mayusidu fiha wasjud. Tapi apapun itu yang penting kula jenengan anut kula nggih. Pokoke nek Allah ngendikan iku ora usah mbok pikir, sami'na wa ata'na. Nah kayak tadi kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Jele lemari iku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau nggak urgensi, tidak penting, gue jangan nyuruh, mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le, lemarine buka, mergo aku ape njupuk dhuwit. Le, sumure resiki, mergo aku ape adus. Jedinge resiki, mergo aku kaku tiga gitu majikan." Dia apa buruh ngono? Mangkel gak? Nah, mulane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodoh-bodoh. Ya, mulane Kanjeng Nabi kadang ngendikan أكثر أهل الجنة البله. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodoh. Maksudnya yang ngono iku. Paham ra paham muni سمعنا. Alhamdulillah kita rasa kepengen wis bodoh. Itu nikmat yang luar biasa. Lho, niki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi ora usah nyesal, biasa mawon. Oke. Artinya ini lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodoh mergo jenis bodoh sing أكثر أهل الجنة. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, "Gus, misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak, atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Nggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana?" Jawab yang ini. "Lah, aku kiai tetap tak anggap anak ibu bojone. Tapi ora tau kumpul, Gus, aku ora tau roh." Lah, apa perlu roh? "Ora, Gus, mesti anak wong liya, gak mungkin nak anake bojone." Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum? Nang ngajak hukum, asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama, الولد للفراش, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional, Mas. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone wis lara stroke. Nang omah tapi stroke. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa apa sing ra iso kumpul kaliane stroke sama. Nak gula aja iso. Belum. Waduh. Mboten, iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan nggak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingan, tapi gak mungkin, Gus, mesti wong liya. Wes berarti kowe pinter, darane aku bodoh mergo ora iso mikir. Yo misalnya, oke, aku sepakat baran bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncengno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji, mungkin gak nakal mbek wong liya? Ndak jawab ae. Mergo wis menisan melanggar Pangeran kan gak mungkin wong wis kadung ora rasane lanangan liya nantang Pangeran, terus kemudian mbek wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau, Gus. Lah iya, cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone, akhirnya padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Nggak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa nggak nyebut yang lain? Toh potensinya ra roh, Gus. Lah ya padha ra roh ya anut aturannya Allah. Pokoknya anggere anak itu anggap anak ibu bojone. Cek mungkin ya ora mungkin, wong iki sementing. Tunggale kaya aku takoki presiden sapa ya sing legal pokoke. Yes, pokoke ngono, agama iku gampang, الولد للفراش jare nak dawuh Nabi. Pokoke anak iku dinisbatno ning wong tua utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin-mungkin, padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, "Wah, iki cerdas, logis." Logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentalnya nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini zina dengan Zaid, dengan yang lain, dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Zaid? Ra roh, Gus. Lah iya, berarti kira roh ya bodoh, akhirnya podo-bodone. Daripada podo-bodoh, ini anut ae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning bapak resmi ono, bapak resmi ono. Mulane ki nak dadi wong alim. Lah iki butuh wong alim, iki nak wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo mau ndonga yo bodoh, batinku terus kalah nek debat. Coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentalnya nakal loh kan? Panjang, podo ra royal. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong alwalad lil firas. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nah gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuhe Nabi. Diundang tenan. Masyhur ya tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awam ya maksudnya. Anut asline ya wis awam. Hilal bin Umayyah niku dibujuk ayu. Iki lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Syarif. Sarik bin Sama. Ganteng Sarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi kan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani, ngongkon wong. Saling ngongkon Mustafa. Tapi Mustafa jeneng pantangan. Sing Mustafa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo kan gak apa-apa. Manane angin kan gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rojulan, kula aja apal saking hadis. Lau anna rojulan wajada ma'a imro'ati rojulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai, pas mulai teng omah roh bojone dikloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yaf'al, harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu disaksi apa? Nak ora kok sing tak jilid jare penting. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu seksi papat. Ta ora kita duduki dhewe. Yo mon bar Nabi. Saiki pinter. Kula golek seksi papat. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Tapi Nabi wong jenenge Nabi, Nabi kan gak tahu suudzon ya ora tahu curiga. Tapi mukasyafah. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe jare Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti ben agama maksudun be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudzon. Kowe ra perlu melok suudzon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya toh orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu podo ra cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nek padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sing penting agama iku ora kalah napa? Ora kalah. Mbon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al walad lil firas walil akhir al hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake, engko sing zina ya dirajam. Walil akhir al hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi jari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan nggak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم. Andaikan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zino, bahaya nggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini, aku gething bojoku, mangkel mbok perkara ora nglayani kopi, ora nglayani turu, mangkel kondo Nabi, bojoku lo zino Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya nggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andaikan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya di kacau enggak tatanan Islam, Mas? Enggak kacau enggak? Oh, kacau sekali. Iya nak tepaan Hilal, wonge bener. Tapi kalau orang-orang lain, gething bojone terus moduse mentersangkakan, cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora, pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso, Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi emang bodoh penting ya. Pokoknya bodoh pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae, sing penting niate سمعنا وأطعنا. Sing kadung pinter mikir hujahe Pangeran. Jadi kok podo-podo ning swarga. Aku ning jero, kowe ning teras, pokoknya ketemu. Ketemu, kok ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya rungokno ya. Singkat cerita terus Nabi disolusi ini. Hilal ya tetap ganjel, ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu piye? Piye Hilal itu? Nah, Hilal itu ya salah. Salahnya ini kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina, itu nggak fair juga. Nabi nggak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi empat. Tapi Hilal kan sajane dia solusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya kan gampang, karek megat. Kalau apa melok-melok Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal, yaitu dengan mencerai. Wes, Hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuh ya halus. Iki kan kula nyeritakno ben gampang wae. Akhirnya Hilal, tapi ngeten Nabi, kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anakku, wong kula ora rumangsa ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku ya unik. Nabi ku bar Hilal mire ngendikan ngene kok sahabat-sahabat. Nabi ku ya unik. Ya rileks. Cung, jae delok. Nak bentuk bokong pertama disebut bokong. إن كان واسع الأليتين الألية bokong. Nak anake iku bokonge gede. أخمص الساقين sing wentise ngene. Pokoknya menyebut sekian kriteria, ada tiga kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake Hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane, ora kaya raine. Tapi ya, ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong ambek bentuk ساقين ساقين yo wentis yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo apa jenenge? Betis. Ya cara Jawa wentis. Ben wal pokoke واسع الأليتين أخمص الساقين أدلج العينين ada ketiga mbek meripat. Mbok ora disebut pokoke bokong, betis, meripat. Singkat cerita anaknya lahir itu persis koyok demenane ya kok angel temen. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ura-uran ra apa-apa. Wajib bener kan nabi. Cuma kalau ini cerita بالمعنى, kesimpulan. Terus Nabi dia solusi, ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya Pangeran, entah ini. Ini terus turunlah surat surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat lian napa? Surat An-Nur. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله. إنه لمن الصادقين satu. Akhirnya jawab nabinya, yo ngene lal Hilal, saiki Pangeran wis gawe keputusan, nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, Bojomu celuk ning masjid. Karena dulu gak ada nopo kantor pengadilan. Dhisik kabeh ku ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid, pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Mulane diarani masjid jamek, multifungsi dhisik mana ada jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa wae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat di masjid. Nak mau tamu ya di masjid, karena tamu nggak boleh rawuh ning dalem Nabi kecuali ditimbali. Kalau nunggu ya ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cah wedok itu tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping lima, papat bersaksi nak ini bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima, أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Pokoknya si cara saiki siap sabar gede atau siap di tabrak truk. Mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, jero loro jarene. Nah, rungokno nggih. Pun, lah sing wedok ku ajane mek insaf. Bareng ngerti Hilal PD begitu, sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ini, "Kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu." Terus Allah ngendikan, ويدرأ berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake Hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane, ora kaya raine. Tapi ya, ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong ambek bentuk sakon-sakon yo pentes yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo apa jenenge? Betis. Ya, cara Jawa betis. Ben wal pokoke واسع اليدين أخمص الساقين أدلج العينين ada ketiga mbek meripat. Mbok ora disebut pokoke bokong, betis, meripat. Singkat cerita, anaknya lahir itu persis koyok demenan ya, kok angel temen. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ura-uran ra apa-apa. Wajib bener kan nabi. Cuma kalau ini cerita bil makna, kesimpulan. Terus Nabi dia solusi, ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya Pangeran, entah ini. Ini terus turunlah surat surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat liyan napa? Surat An-Nur. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله. إنه لمن الصادقين satu. Akhirnya jawab nabinya, yo ngene lal Hilal, saiki Pangeran wis gawe keputusan, nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, bojomu celuk ning masjid. Karena dulu gak ada nopo kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid, pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Mulane diarani masjid jamek, multifungsi dhisik mana ada jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa wae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat di masjid. Nak mau tamu ya ning masjid, karena tamu nggak boleh rawuh ning dalem Nabi kecuali ditimbali. Kalau nunggu ya ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cah wedok itu tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping lima, papat bersaksi nak ini bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima, أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Pokoknya si cara saiki siap sabar gede atau siap di tabrak truk. Mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, jero loro jarene. Nah, rungokno nggih. Pun, lah sing wedok ku ajane mek insaf. Bareng ngerti Hilal PD begitu, sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ini, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها kan sak terusin. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. والله sampai empat kali ya. والله, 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 apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau azabnya Allah إن كان من الصادقين jika dia benar. Ini kan babak, podo-podo wani nantang azab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, kalau sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes, فرق بينهما, kemudian orang ini dipisahkan secara selama lamanya, nggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama gak berani, kita nganggo hukum sing aman عند الله, ora usah suudzon, الولد للفراش, pokoknya anggere anak anggap ae anake bapak. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin sing lanang wis stroke sekian tahun wis macem-macem gak mungkin. Iso munggah kok ngono barang ngono apa? Ngomong ngono barang. Apa mikir ngono barang. Suudzon kok hobi. Wis muni ra roh ya aman, kowe sampean ketemu Pangeran mosok ditakoki. Jek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora? Ya ora ngarah ono takokan ngono iku. Ora dadi takokane Pangeran apa? Pikir. Mane kula suwun nggih, syariat itu kita tegakkan, termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lah iku disebut لست عليهم بمصيطر. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun gak diberi otoritas. Nah, balik wow. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal gak dikasih otoritas. Yo mau dikei hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau, misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andaikan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong lah istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan. Kacau enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi empat. Atau cukup malah mikir, tapi nak boleh saksi papat sedeng barbar lah, yang penting. Iya, yang penting apa apa. Ya ono sing cangkem elek takon niku lagi nate basul. Nak di video Gus, ono saksi rekaman. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Aku gak ngono kurang ajar. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar kowe wis dosa. Lah nek kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditampa. Wis paham belum niku. Lah iya ana wong nyuting ngono sitok. Terus diedarno. Sing nyuting yo fasik, peng apa sing meretas yo, sing ngekekno. Sing nge-share yo fasik, sing nampa pamen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Ayo kowe delok ping pira? Pisan, Gus. Ayu, ayu. Pupune putih ta ora putih? Fasik kowe. Delok ngono kok nganti jelimet. Lereni masjid kandhani ora oleh khutbah wong iku wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering delok gambar ngono iku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian? Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wau juga fasik. Lah wong kok pegawene nginceng wong ngono iku fasik to. Selain nganggur. Statusnya loro nganggur. Fasik. Mesti bojone elek. Bojone ayu sibuk kelon dhewe, lah apa nginceng wong. Dadi kemungkinane iku oke. Maku yo mangkel hukum-hukum sing ra jelas terus gak dilawan wis. Ayo paham ya, terus ben sampean tau ngaji fikih ya, dadi ben tau ngaji fikih. Dadi fikih itu baku ya, الولد للفراش وللعاهر الحجر. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama berani sumpah nopo li'an. Iku surat anu sing disebut ning surat bentuk bokong. Pertama disebut bokong. Ingka nawasi al yaden al ya bokong. Nah anake iku bokonge gede. Ahmasas sapen sing wentise ngene. Pokoke menyebut sekian kriteria, ada tiga kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane, ora kaya raine. Tapi ya, ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong mbek bentuk sakon-sakon yo wentis yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo jenenge. Betis. Ya cara Jawa wentis. Ben wal pokoke wasi al alyaten ahmasas saqan adlajal ainen ada ketiga mbek mripat. Mbok ora disebut pokoke bokong, betis, mripat. Singkat cerita anake lahir iku persis kaya demenane ya kok angel temen. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ura-uran ra apa-apa. Wajib bener kan nabi. Cuma kalau ini cerita bil makna, kesimpulan. Terus nabi dhe solusi, ya wis ngene ae, Cung. Enteni keputusane pangeran enteni. Dinteni terus turunlah surat An-Nur nggih. Sing wonten ayat liyan napa? Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin illa innahu laminas shadiqin sadusi. Akhirnya jawe nabinya, yo ngene lal Hilal saiki pangeran wis gawe keputusan, nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, bojomu celuk ning masjid. Karena dulu gak ada nopo kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid, pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Mulane diarani masjid jamek, multifungsi dhisik manane jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat di masjid. Nak metuki tamu yo ning masjid, karena tamu enggak boleh rawuh ning daleme Nabi kecuali ditimbali. Kalau nupuki yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nek ini bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatallahi alaihi in kana minal kadzibin. Pokoke si cara saiki siap sabar bedhek atau siap di tabrak truk. Mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, jero lara jarene. Nah. Rungokno nggih. Mbon, lah sing wedok iku ajane mek insaf. Bareng ngerti Hilal PD begitu sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ngene, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina maka mempermalukan kaum kamu. Paham? Akhirnya sambat, surip terus takdir kamu Mustafa, yo takdir. Terus bariku bakas bisnis sopona itu kan yang ngel-ngel malaikat. Dilebokno apik kok, kiai kok kecangkeman donya, dilebokno elek, nyatane orang ngrasani rondo kan akhirnya kan. Jadi malaikat itu ya gadah kesel, ya. Karena malaikat itu ya makhluk. Ya gadah sentimen, ya gadah napa? Sentimen. Malaikat gadah sentimen sing paling dohir teng kene hadis sahih niku. Wonten gen pengajian kados ngeten iki jenenge pengajian. Dari pangeran innalillahi ta'ala malaikatan sayyahina fil ardi, Allah ndek malaikat sing tukang mlaku-mlaku. Terus ketika ketemu khilaqat dzikri, majelis zikir, mereka ikut. Dan mereka semuanya kata Allah, kamu harus mencatat mereka orang yang saya ridhoi, saya ampuni. Malaikat yang muni oke, tapi yo ono drengkine, muni ngene. Inna fihim rajulan khata. Di antara mereka ana wong sing pegane salah Gusti. Mereka ikut majelis juga niat ngaji, golek kancane ning kono. Dadi ora niat ngaji, perkara kancane ning kono. Dia ngenteni akhirnya ning majelis iku. Pokoke ra niat apa? Haji. Ya contohnya iso diterusno gitu, dari bojo, gitu, dari utang macam-macam lah. Pokoknya ora niat apa? Haji. Tapi apa dawuh Pangeran? Ora dari Pangeran. Hum al qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Ora malaikat, masuk sing rono ora niat ngaji lah. Aku wis sumpah ngger wong bergabung wong iku ora bakal celaka. Wis kudu mbok tulis apik. Ya akhirnya muni oke, tapi protes deh. Dari sama malaikat gak duwe apa? Protes itu gue. Kayak rai-rai sampean diangkat jadi khalifah, malaikat ya protes ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Rai-rai ngoten dadi khalifah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu. Lah pantese ra kula dadi pemimpin wong tukang maca napa? Tasbih. Malaikat pangeran unike ra nerangno. Mergo pangeran ya pirsa nek kowe kelakuane ngono, ya ora kok temune ora manusa apik ya ora apik. Pangeran ngendikan ini alamu. Mas kowe ora apa ora aku jare sing ngono tok. Kowe ora apa ora aku. Ya aja geman sering dosa ya mari ngel-ngelono malaikat. Ya nek nganti mbok ngel-ngelo dendam repot. Malah napa? Repot. Li annahu korona satemne man sing tarokat dulu iku layut ibu ra ngel-ngelo sapa man al-katabata ing pira-pira malaikat sing tukang nulis. Kataba jamae katib kados kafirin kafaro. Terus ini Quran ini ulaika humul kafaratul fajarah. Jadi di antara jamae kafirin kafaro. Katibin kataba fajirin fajarah. Li annahu korona satemene man iku layut ibu iku ora ngreponto sapa man al-katabata ing pira-pira malaikat sing tukang nulis. Alladzina rupane kata bayak tubuna kang padha nulis sapa ladina sayyiati ing pira-pira ngamal elek. Ora ngel-ngelo malaikat sing tukang nulis ngamal elek. Jadi mulane hati-hati ke hubungan dengan malaikat. Mulane Fatihah iki malaikat karubiyin, ruhaniyin terus sering difatihai kiai-kiai iku ben rapati sentimen, paham ge ben rapati napa? Contoh sing paling masyhur ge Jibril. Fir'aun iku bareng ate tenggelam, iku ya iman. Fir'aun iku bareng ape tenggelam ya iman, iku masyhur binasil Quran. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israel. Aku iku iman nak pangeran ya pangerane Bani Israel. Gampangane muni la ilaha illallah. Iku Jibril mangkel, kok penak ning donya ngaku pangeran digas sampe mati husnul. Iku langsung diseseli napa? Lemah. Fa akhadha Jibril qabdatan min turabin wa dasahu fi fihi Fir'aun. Karena lemah diseseli cangkeme kok penak ke husnul khotimah. Cita-citaku nyiksa kowe kok ke husnul khotimah. Dadi wah payah malaikat iki sentimennya masyaallah tenan. Lah tapi zaman kita ngaji cilik jare malaikat ra sentimen. Iku ya ilmu zaman cilik, gede ya rubah. Ya ngandel kayak cilik dikandani jare malaikat ora duwe nafsu, ora duwe mikir ya ngandel. Tua-tua ya ora pati ngandel. Tapi ya kowe nek mulang cilik ya ngambil ilmu cilik. Ya pelem nabi enom ya kecut, tapi tua ya mateng ya ora usah mbok protes. Lan kok tambah suwen tua-tua menawa ya tambah mau kumpul kowe ya ora oleh mbok protes. Wae ujilah kok kumpul-kumpul. Saiki ya pantese kumpul. Padha ora jelas ya, tapi sampeyan iso wae ora kumpul. Dadi malaikat ngoten iki gak ada sentimen. Tapi iku mau semuanya terkendali ra kaya kita, kita itu ora terkendali sekali dia sentimen hasud mbek wong ngono. Nah, malaikat mboten sentimene kuwi cek fillah walillah mau. Saking mangkele malaikat teng sinten? Fir'aun wong bedigasan sak dunya-dunyane bedigasane kelas tinggi ngaku pangeran. Berhubung aku ra nabi, wis ra sido. Penting wis muni siap. Tapi nek muni ngene, apa mungkin Gusti pikir riyen to wong ngenyek pangeran. Nah itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben ora usul fikih, ben ora bodho temen-temen. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam lho, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku ning bumi ku gawe khalifah. Gawe penggantiku yaiku manusa. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha mayufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gusti masak manusa sing duwe reputasi mengalirkan darah dan punya catatan senengane rusak bumi, mosok jenengan dadekno khalifah. Mbok yo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak mbek Pangeran disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin di sini Jibril, aku sering kampanye, itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar, gak mungkin ngomong seperti itu. Dari Imam Qurtubi. Sama delok tentang tafsir, kulo setuju. Mosok malaikat papan atas kok mensomasi Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini, itu kan sama dengan mengatakan gini, Gusti, apa jenengan gak mikir manusa sing kelakuane ngono mbok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau, jaremu kowe nasbehno aku. Harusnya kalau nasbehkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau, bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau nggak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau nggak pernah salah kok meni yang benar saja. Masa manusia jadi khalifah? Paham ya maksudnya? Paham ya? Malah Allah tersinggung. Ini a'lamu, kowe ku roh apa? Masyhur ini gue riwayat-riwayat sampai akhirnya Pangeran ngetes ya. Senajan to cerita rada Israiliyat. Ono malaikat dijajal kira Harut Marut wakila siapa Zahroh atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahroh. Wes bareng malaikat kalah debat, saiki ngene wae, menungso iku salah-salah iku tak gawe pancen tak gawe duwe nafsu. Lah kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita, mbek Pangeran cara saiki disuntik syahwat didono ning bumi. Rawong adus itu langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerayu sik langsung. Dari Pangeran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap Pangeran dadi Zahra. Jadi lintang, lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu, tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai syahwat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo nak roh dhuwit. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nak roh wedok dikai syahwat. Mau seru lah, mau manusia itu seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu bener Imam Qurtubi, itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa do sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok ngono tok mikire. Ora kok mikir ngene, wong Pangeran iku a'lam, Pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh fair. Mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu a'lam. Iku wis pinter, pintere pinter. Mulane kan amalan kitab gak iso wallahu a'lam. Wallahu a'lam.